Bapak Lote kondangan teroblas nanti. Bapak Lote, Pak Mangir, bos, ya Pak. Mono ya nanti tepuk tangan lho lah. Wes jago gigi bareng. Masih jago dong, jago panas, jago bebisit. Wasit Baso Diri kalian Mas Imam Cepluk Pagu Kediri. Yo numpak dokar mlakune klon wong sabar bakal dilakon. Yo anak buah Demang Kluyur Subatara yor iso ora kuwi. Wah, kaosnya podo karo promotore. Niku yang datang yang belum kenal, namanya Bapak Demang Kluyur dari Botoro. Mas, jangkung banget yo, podo jangkung nih, podo gede nih. Piye langkai? Joto sing banget dia ngono. Mas, ora ketara, weh. Nyapa yo tanganmu di nyapa wi. Rada keras. Oh, nggih sudut mundur. Pemusik. Matur suwun yo rasa njaluk bayaran. Ibadah iki. Berbuat nek wong NU Suparna. Wis rasa njaluk bayaran menika. Mangan yang wae dhewe-dhewe. Matur suwun ya Mas.